Aku saya aku nek pengen ku jane nek karo sampeyan iki duduk hadiah sing berupa barang ngono iki. Napa? Apa gak berupa barang iki apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ini barang sing teko sampeyan ngono lho. Apa barang sing dikasih oleh sampeyan? Mau. Mau dong. Mau Mas ini, mau duduk di sini. Aku mbok pangku. Aja no. Oh sakit, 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 sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep-madep sana. Melkan ke geber, kelir. Ya toh? Yeah. Sudah melkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh? Di sini ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, oh, bokongnya wayang. Aduh, kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tak. Pancerah Kang Puspito Horum. Siliring Samiron Ombre. Sekar gadung oh ngas gandanyo sarananing driya ing ohong ohong Yeah.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen, ora ijen. Saka kersane Bapak Edi Santoso pepundene awake dhewe. Heeh. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun sapa Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Ayo, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwali kebak kae nduk. Heeh. Aku ki goleki selai angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yuk spot sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Nah ya. Ya spot apa? Heeh. Cak nomoke Ibrahim jan. Ayo Dik iki kan katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene iki kecilik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Milu jeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, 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 lama tak jumpa ya. Lama tak jumpa. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Kem Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Okay. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita kira ya. Aku dua. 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 Nek karo iki kan. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Inji alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya, Mas. Nggih. Inji, niki acarane? Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundene awake dhewe nu nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dek. Oh, repot. Okay. Ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, okay. Panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Okay. Mugi-mugi pinaringan sehat, selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat.
Iya. Yeah. Gitu, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Iya. Wah, semangat pura. Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampean no, senajan jadwal iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat lho. No, kan derek Ayang Akbar iki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene loh ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki yo piye yo. Ya wis ndak usah, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus yo aku ki yo dadi wong lanang yo serba pengertian to, ya to. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Heeh, piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya to. Ibaratnya wit, jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayangi jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit. Wet zaman biyen ya toh, upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus. Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus, tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gedhe dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gedhe mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masuk panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampean kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus. Lah sopo kono aku arep memakor pengambu sampean kok enek sing nesu karo sampean yo to. Sopo? Jare sampean pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih ibu nggih. Mugi-mugi saget langgeng kados panjenengan kalian Bapak Khalil. Bapak Barok, nanti kok bapak ki ya ampun bapak. Wong jek ngatur lampu wong. Kok iya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo. Wong kan yo apa jenenge rasa anak apa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki yo malih nyeluk kamu nyapa to. He. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak guru manut sampean to. Sampean jare saiki mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Ha, aja ngono kuwi. Atiku kok ndruwadok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lek nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kok nyeluk sayang. Nek gak tercinta, ayo. Ora aja mbah sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas. Piye? Sampeyan ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh, 18 berarti tanggal 8, 18, 28. Saiki sampeyan nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampeyan iki duduk hadiah yang berupa barang ngono. Napa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ini barang sing teko sampeyan lho. Apa barang sing dikasih oleh sampeyan? Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu lho. Oh. Apa ini? Tenan ora? Ini tenanan ini. Aduh.
itu sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin, amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan nah, sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang pura. Sayang, yes. Sayang. Kok sayang wes? Kasih dota kene iki. Sayang, sayang, sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Nyo cium sik. Weh. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambil kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh, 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 Dek. Ada apa lagi. Apa lagi? Ngarepe podo. Apa? Iwak teri sambil kemangi. Terus. Nadian mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo, langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Ya, terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng ejen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti tahu mencari dong info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh, enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki sing ngono ndelok ya apa wis goblok-goblok. Iya, iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa-apa. Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu enggak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan enggak tak ucapin toh, iya, tapi iya, bukti nyata. Oh, lho, iya, iya, beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono ae. Lah piye toh? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu enggak? Becen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki calur iki jane omong apa. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda kemloko legi, Mbak Niken Salindri. Ya, ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki nae sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut, manut. Manut sampean merdikane sampean. Halus ge dikasarke, mosok kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kenek. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencung. Lewung kok lencung kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon, Budi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedhet. Ngono yo coba. Iki lho, lah. Coba omongne ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Iya, iya. Mana jadi omong neneng bantu. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus. Tak rusak pisan lho. Sampe nek gitu to Mas. Ora, ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu to. Maksudnya
dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Kurang ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, kene lewung nemen cinta satu rasa cinta cundo mani. Niku mamon. Apa? Lorati dua. Oke, okay, lorati dua. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Okay. Sip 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 sip. Nah, buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Okay. Loro ati dua. Nganggo muka dimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke, okay, oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Yuk. Heeh. Monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita? Kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu wis ra bisa ditambani. Iki wis ra bisa tak kedepke yen to wero sliramu jejer dheweke andam tresno ngombar nafsuni asmara lali aku yen nyanding wanita liya. Yeah.
sini deh, Ken. Duduk sini, duduk sini. Kenapa, duduk kenapa? Sini. Kamu nggak bisa jauh dariku toh asli ini. Nggak jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multi talenta, ya toh. Hmm. Ya toh. Panggung wayangan tuh kulon tuh etan lor kiduli mesti bintang tamu ini dek nih Ken. Hmm. Sejaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh. Hmm. Sampean apa rapingin belajar dalang rakitang sitik-sitik, ya toh. Belajar dalam. Nah, orang kita ngisik-sitik. Pengen. Tapi aku ndak iso. Lho, belajar ya. Jenenge belajar kan enggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa orang kita nyekel wayang sitik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai orang kita ngisik teknik mau. Apa, eh? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesem-mesem tak rabi kapok e kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem, Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang gimana gimana caranya gimana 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 caranya gimana mama mama sampean duduk sini aku di belakang gimana boleh boleh duduk kamu sini. Harus pakai ini ya enggak bisa pakai gini enggak bisa oh. Karena enggak ada yang buat nyelompet gitu ya sini maju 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 mama sini mau duduk sini. Aku mbok panggung. Aja no. Oh sakit, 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 sakit. Tak perlu minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep-madep sana. Iya, madep kan. Opan. Ah, duh. Iya lho. Ngene. Wis sembarang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Heeh. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Gitu. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini. Ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Uh-uh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Kowe apa? Lah kena aku loh. Lah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. Caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh? Di sini ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Oh, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo enggak bisa ya? Enggak bisa. Oh, tak silakne piye? Maksudnya ditatane lho. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus dipegang gini ya. Dilepaskan, nah. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Cuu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 u
Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Bu, sudah. Bisa, paham. Bu, bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas. Heeh. Gawian paling angeli ngomong niken kok ejen tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus, ya toh? Nah. Tangannya ke depan gini. Aduh, apa gini? Ininya dilepaskan. Dilepaskan ininya. Oh, ini cul nodek kue enak nangku enak nangku. Oh, jangan lego tenang. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak terata semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentok rambune, Jan. Duduk sini dulu. Temani aku. Ya iki ada lagi bintang tamu saka. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow, anu namanya Mas Miung. Oh, Mas Miung. Miung, iya. Kayak montor ya, Mas ya? Wi Miung. Ayo Mas Miung ke sini, ngancani aku sama Dik Miken. Miung, kukukuk, kemari kukukuk. Ayo mari lari. Miung, kukukuk. Kemari kukukuk, ayo lari. Miyok kukukuk, kemari kukukuk, ayo lari.
Ini lagu apa jadi? Aja di pelera yo, salah ramban ya, salah ramban. Dok, yuk. Ini kan tadi sudah bisa ya, sudah. Teknik memanahnya. Iya sudah. Ya, kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya AA. Telek, telek. Telek-teleknya apa tadi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapa? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, kok bat nyamuk iki? Kok bat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho. Cukuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane oleh no buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta mah. Timbang ora ono. Oh, enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling kowe mau. Joget-joget. Wah, enek. Lagi iki lho. Enek. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung melenjian. Apik. Iki kaya iki meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Kuwi nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe. Eh astagfirullahaladzim. Aku dilokne priye yang tidak baik-baik saja. Alah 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 lha nggo, ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kowe. Weh, ya ya ya. Heeh. Dene kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho nduk, lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro e. Apa ne? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku, yen tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan nggenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabe aku wit cilik kok dalang padahal bapak ibuku duk dalang? Sebabe? Sebabe aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Wernane apa? Wernane apa ngono kuwi? Ora mbuh ora patek tamat aku, Dik. Aku ki sak menunggu, Ger. Aku sak menunggu nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengin dadi apa? Pengin dadi arsitek, Mas. Sebabe pengin gawe omah sing gede to romba ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengin goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni. Aku rung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rung paham? Balen ana sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho, piye kuwi? Mletek. Ndase.
Gung paham aku, gung paham. Kok tak WA? Heeh, gung paham aku. Weh, niken urung paham. Aku urung paham, aku urung niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakan ya Mas. Heeh. Kudune iki lucu ya. Ah lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Heeh. Lambene mletek sira. Heeh. Ngeri ya. Lambene mletek. Buyu kok kaya kuntil anak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja diplerokki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten, Mas. Gamblangan. Gamblangan karo kene. Lulu iki enek ngorjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan-selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksudte karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, jelas. Jelasno sing jelas to. Kacang Mas sing jelas. Lakumu biasae lho, Nduk. Kowe kae iki biasa bareng-bareng lungguh kono mlakumu malah centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Mana sih kamu eh? Wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa rong to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong mati kenali mbek iki kok. Salaman sik, salaman sik kenalan. Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus piye to? Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane nggae lambe, iso. Weh. Lho, piye iki? Selawatane. Piye mas selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh, ngene lho, Mas. Sik to, Dik. Kowe iki ora lagi cedak karo iki, ngono kowe wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono aku isa aku. Tek ngene iki lho. Lah jajal. Apa kowe wani karo aku Kakang Plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya jajal piye jajal. Heeh siap. Apa aku dhewe salah? Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malah manjenengan lho Kang Mas. Iya. Lho aku ya wis wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ning kaplok kene. Lah, le jare sampean sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dendang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo di ero. Lho, lha kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Lah aku nesani kono. Aku lah mbok seneng nganggo mi kuwi. Lah nyapa? Meneng anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mik kok ning ading speaker lah ya ndak nene muni. Ora muni iki ngonanku. Njejel-njejel. Ha, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Ha, sing sing kene mung ngene ngono. Oh ya, ndang. Ayo lah. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Atuh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor kene. Sing isor plek. Tapi bener. Sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk, paling Nduk. Emukku lino ngede. Oh, heeh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Kula mboten nyepurane panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Seneng kancane nyonyo. Ya bener kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwera petuk ya no. Gonmu saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu gingsul sitoke. Iya ketularan karo Mas Akbar. Gaya la. Gonku lo gingsul sak cangkem kabeh. Iya mangkane iki kena dikis selawatan lho ngite. Ya Nabi salam. Oh. Bar. Iye. Bar. Api. Humbahmu wis.
Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Ae ora. Aku malah go cempolo. Aku roh puas. Tapi ya iki wayang ora ning BPJS lo korban untu. Tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan proto cek. Lah yo. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih. Idune moncrot kabeh. Ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Tiba. Aku urung ngomong. Timbangane kowe dadak raup ngono. Andi ngene kuwi lho. Aku bojo kowe loro. Iki nonton bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngusak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Entar yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon go cangkem ndi. Wis tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Wi brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas. Sik lho dicek sik. Tamapi. Dicek. Yo. Kok rekoso mento yo yo golek mangan samplokan wae kok iso kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas luar biasa sekali pengorbanane panjenengan Kang Mas labine keringetan labine keringetan dilapi kula trenyo kalian panjenengan lo Kang Mas panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas. Lah iki lagi lucu. Sukses kemloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis. Ora ya lek isih panjang. Panjasmara bangun ora. Kuwi critane piye? Critane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo gone jonggrang wae kowe kok kono. Oke, aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Wilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran menghayati peran, Mas. Ya ya ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati peran. Banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Ayi. Padha apik kowe cocok. Aja banter-banter tuke lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, manut kalian pun kagak ya. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Loh berarti bagus. Kurang. Ayo. Manut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo tapi garwa pamir pari wong ayu aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku apa urusanmu gak apa-apa kowe wani mbek aku kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung kowe wani kowe karo aku. Ya api, sanggih tanya lagi, api. Bar, iki kok arep, kok luwe galak timbang Bandung, bar. Apa? Kowe orang ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Wani kowe. Sik, hop, yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, no. Siap, no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sama sing dadi Wengko mesti ditolak. Truk. Wah sing ngono. Rino pantara ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Inggih Bandung. Bar.
Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cacah tabuan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise. Mentah romantise ya, Kang. Telat, telat. Wei, iki wae ngono ngetokne mic. Oh, kere. Apa mic-e nganu kecokro untu? Keduwuren. Piye ta ki? Kowe iki roman ya roman aku rung mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mic-e keduwuren, Mas. Dicetel rodok ndek delokno mic-e komoto. Iki ora mic, mic-e sing salah. Apa? Cangkemmu kegedhen. Niki mic-e kurang ngisor. Nah. Roro Jonggrang. Dalem, Kang Mas. Aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa raruh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngrudo paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas sing maju, Mas. Lho kuwi malinge. Wah! Apa? Bandung Roro Jonggrang apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang nganti malinge. Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Es gosok gosok. Anu was Mas, was Mas. Duh. Ngeprak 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 cek cek ngeprak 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 iki enek koblinge iki enek gase heeh wah dah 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 napa anu kena paku Mas ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum ha terus nggo lambe ngono lho wah lha lambene luwih maju teko sikil kita banter malan koyo kena seng lho reneng teng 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 teng. Wes saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk nih Ken. Oke. Kondong arenmen to Kang Mas. Anu minangkani pamundut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora, ora. Berarti nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ono pamundut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati, mati sih, gemati sih. Sido gemati to. Sido, sido. Wis jangan kuat terus. Wis go bios transjari sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Jalur sampean suwuk. Jalur di apa? Di suwuk. Di suwuk apa disayang? Disayang, ayo. Jos ya, Cok. Gemati ya, gemati masih bra, yo heeh. Di jogetnya lo ya wayange. Iya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk iya mak weh mengkot mengkot tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko ora masalah nih bintang tamune kowe ora sudi masuk engko karo iki kapan dan rabi ngapus yuk mati yuk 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 oke yuk wah enak jadi dalang kopi ini pepek eling nalika weruh liramu kusuma ayu pucak anatiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan lambaranku katresnan suci terus serta uga leluhur
tresno nadyan saiki pancen wis beda. Luar biasa Yondu. Iya mak. Iki prayogine mbok bilih kerso malih mundak gayeng ngono Yondu. Iya mak. Berarti setongkas mas. Ora. Kowe kok setongkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki kayak pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, nggak cuma neng se. Suaramu apa lu mas? Apa ya? Alem aku, alem. Suarane apa? Terus? Singale? Kelakuane. Wesuwe. Nih, saka anu wau wonten pamrutan anu Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kerso menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Mekaten monggo-monggo katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng karo saking Bapak Palenggahan. Mikir Bapak. Monggo-monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Edi wonten mboten. Pokok Edi Santoso. Anggotan dewan. Monggo. Silabakas bekesikas yanto sami setya butya mangakasih.
katur pinipun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng cekar saking papan palenggahan. Mangkirin Anisa Sono. Ya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih, nggih. Kang Mas Arya kasuwo. Weh. Satya Bukya Pangakasih. Oh mboten kersa. Sambil menunggu Pak Edi anu tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ingaten nggih. Berarti wancine buah-buahan iki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan iki lho? Lho, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Momoke ngriki. Dulu kena wajan lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah ya aku dongcong malih kok. Oh ngoten. Wilujeng dalu gendho ayu inggih. Wilujeng dalu yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten. Wah kuwalik kuwalik kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten nduk? Anggah wale. Asmane sinten tlatah pundi? Lah padha iki. Nah, wonten lho jenengan iki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malih piye to? Asem ke. Nah. Enjeh. Mbak Enggar, punika sowan wonten Kemloko Legi. Enjeh, Kemloko Legi. Yang berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten nggih? Lebih kados e. Lebih kados e, alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing seni budaya. Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Napa niku? Lewung. Enjeh. Mau dereng ngatur nggih lewung nggih? Dereng. Oke. Lewung diversi gedruk. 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 Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Dan apa? Lah kuwi sing duwe sing ngendang. Bangun joget. Arya. Arya kuwi. Wah, kok carane to? Priwon? Kacamatane disolasi mesti rajinah kanca. Oh iya ora ketok engko mari. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Heeh. Ora apa-apa ning tenagane. Heeh. Kasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Herman. Heeh, sing tenang nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Herman ki melu-melu tak omongi kon menengae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dateke. Iya, iya. Oh
Slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Lut. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge pesek. Iya. Yuk spot sing Slendro, panco. Yuk, heeh. Dun wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi. Lakone kecekel, guyone kecekel, lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit macange. Jadi penonton ki selerane dhewe-dhewe. Ya sak bisane dalang kemampunya. Paringi dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Wah. Legend. Dikeroyok wong loro wae. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10. Uza. 0. Siji. Dek Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Wedah, jan cawak kabeh. Sedi walik selindro, aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? Nggih. Oke, akhirnya cie. Ya cie ya, cie. Cie. Sing ning guri bat nyamuk kabeh wong cie. Anu. Ajak ya. Pejene dino? Peje opo? Ajak jadian. Anu podang kuning. Nggih. Dong. Engko Dik Sinta kayak biasanya ngene kae, Pak. Apa artinya malam Senin ngono kuwi? Minggu. Oh, minggu. Minggu Dik. Yuk Mas Arya. Dek ada dados. Oh ya. Dek ada iso dados.
keluyuran anggelek isih Sinta Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio iki apa artine ta jane? Lho, kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. Teng pundi papan, teng pundi panggonan niku? Asma Kinaryo Jopo. Oh, mbak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gedhe. Nggih. Akbar niku artine gedhe dene dipiji piniji niku nggih wonten. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Ka. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah ke ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan padhalang. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R rino kelawan mengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Tak tambahi selawe. Wah, siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Abar meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek we lho arep opo to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik iki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning mbukan. Iki mau permintaan terbanyak belum dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kanca iki aku muni musik iki seneng kok. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Orjen. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu cendhek manik, Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Dedik Niken buat penutup limbukan. Oh ya, nggih. Cunda mani. Diam sini mboten. Apa? Diam sini mboten. Boleh no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh. Berbahagia kok MC? Berbahaya. Loh, ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Nge-nge-nge. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Sa Lepo. Asapi. Iri yo. Duwe dendam me aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora ayu, ya. Ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, nun. Aku tak keperuan untuk nglakon sik ya. Kulo golekne botol pripun? Keperuan sing keperuan wayange. Walah. Kripik gedang kripik telo sithik endang waten rata. Mengko ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-ireng e. Wis duwene rai yo iki ben. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keperuan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Kuku sing kupa kumelun mangantar selaning krana sumarepa arum gandanya. Biasane setengah papat, sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12. Jam 12 kayak covid kae lho. Yo Mas Mio, tase nenggani wonten season goro-goro yo diunggah ke sik. Heeh. Selamat. Yo. Diresiki lah. Aja nganti diresiki ben ngene malah mending, guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Oh alhamdulillah.
lo bungkus mengge. Wadah, wadah, wadah. Wo, sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecop ning meja jejer. Biasanya sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih, ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot. Putra kepinten? Calon. Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, satu dan dua cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Hai, sastra tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku bakan ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho lho. Sik balene no, gak penak. Lho maksude mestine kesawapan anu wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane, dongane. Oh, iya iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho, tak dekek omah pinggo disuluh tangga. Heeh. Mm-hmm. Jak tanggapan ke kerayan yoga, makane nek tak ke omah tak kancing. Mbah kong sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jari ini kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggal ta. Bae Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor mid in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah to. Iya iya iya. Wis serampat ya, serampat neh. Yo. Sik. Tak kendangi. Weh dalah iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamene? Oh, weh. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Biyen kelar lho tar aku to. Saiki aku ndak lemu. Heeh, ndak. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dah. Niki juk jaman dereng netes pun tepang kula. Lho, berarti deket ya Magetan to? Nggih to ya. Jenengan Medion apa Magetan? Medion. Oh, nek sapa jenengan nek saged nerokne Victor jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Sikile lurus. Nah. Lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Ah. Balene neh. Lah, ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor sikile lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Iso apa ora? Ya panggah ngene sik. Lah mung Victor apa ora gojel tangan iki? Lurus sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean.
Delutung. Kalah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo. Oh, kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Lah ngisor segisor aja mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip luar biasa. Nyun sewu lho nek babakan dalang jenengan kan ahli ya. Nyun sewu nek SDM sumber daya manusia niku jenengan dereng kalawan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Alas mboten. Nyuwun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Biasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Lho, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Ah. Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok ana. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. Rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heeh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Lah. Ayo. Iso ora? Ora. Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso ora? Ora iso. Goblok kowe iso? Iso. Pinter lho. Aku ra umune aku. Lho lho lho. Ora leh nesu. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Sing luwih angel ndang bedekno nek apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini gigi aku emang ngono. Oh iya iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus nggih, dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih, betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Ah, nggih. Sing buri dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom adek siji. Ayo. Baskom. Alah, Baskom adek siji. Alah, mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya, ya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Aku itok paling. Siji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus wajan. Wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Eh, raimu aluminium. Aku nesu ya. Ora oleh nesu innallah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Weh, la iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5000. 5000. 5000. 5000. Wah, wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lu ombo. Iso njumuk dhuwit 5000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampean isor, Mas. Wah, lah ombo. Njumuk 5000 ning kene, ya, tanpa nyinggol blangkone. Tanpa nyinggol blangkon. Oh, yo, yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Ah. Alah, kowe kok malah mlebu jero blangkon, malah dadi kuron. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane? Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Po iya. Wah, wis tak cekel. Bukan. Mosok to? Nyekel duit 5000 tanpa nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso. Tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur duit nyuwun 1000 tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah, nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kuwi? Wi, asli ta, Mas? Ngeten-neten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bejiret iki aku 5000 kono ngeten iki. Kalau ngeten-ngeten iki nyuwun 1000 lho Mas. Bawa pisan. Nyuwun 1000 lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Oke, siap-siap. Kilon. Gue kilon. Kaya rosok apa? Anakku sing cilik kelas TK iki. TK-ne ngapa? Sedina budal sekolah 2 juta, Mas. 2 juta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Juk. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Tak sekolah anakmu mbok sawani piro? 2 juta, Mas. SD kuwi.
MI anu TK sing MI beda ne piro patang yuto buh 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 nek rantek cewek ndase sak kupinge ucah kene kok mampu kere yo ben penting sobong lha kowe mung dhuwit 50.000 piye mang kula nggih kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodok iya jawaban sak liyane kodok dhuwit bali oke deal deal yen kalah 200.000 gor ini ya kodok-kodok kunine kodok suara ya kodok no wah malah penak ngene teman kandhane yo nek udan-udane ana suara kodok no kodok 150 dhuwit karo kodok milih kodok ha ngene iki centok yes eh jare entuk kodok entuk 50 lah iya to kodok jadi pertanyaan jawaban kudu kodok ya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik ya. Yen kalah 200.000 gerini oto kodok kunine kodok suara kodok teo-teo blung suara kodok dhuwit karo kodok milih ayo gerini dhuwit 200 gerini mas ayo bener to mas apa lho kalah 200 gerini no anu masih duit kurang ada mas udah dur panggung rago duit oke anu enten bapak bosi teng pak niki tetembangan lagon oke niki di tegang selamat winganane duit materi ini kamu sudah gelan bablas ya iya aman ya mas oke manut jenengan berkaipun bawa nopo nopo terus mengkai kersani manut kulok Ripon, kodho manut kabeh. Ripon, sing bawa gentian. Gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah rasudi. Untuk kemajon. Untuk kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambes mak. Wah, gurih. Genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki sak isone. Gawe-gawe wong tuwa mboten napa-napa. Ngerti tuwa kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kae ya. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape, ape, ape. Elok, Cak. Elok. Nimasido. Hase tok atas kendang atas kendang wah landandani kendang kok ning kene to mas mas mbok digowo mengisor ngono mbok kira palaran to nggih ben apik ayo mas Victor oh atuh bocah iki bokonge ning ndi cah yo nang kene kegedeng klambi ra ketok ya atut runtut tansah reruntungan weh jarek kok jarek suaramu apik men lho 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 ya ora sombong to mas iki asli suaramu metune kondi lho kene ya kok kene to kok ya umume lho iya ape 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 mung gedine sak baterai wis suarane kok wekung banget baterai kok aku samari nek vektor ning anu lho sawah ngono apa di pangan garangan di pangan adi kira kintel kono apa kok ya iso kintel lanjut go ing sarina sak wengine datan kinggang sarambut te sopo halamon adot caket ing ati hati-hati mundur enek wong golek kodok wong Mas Heru golek kodok yen cedak tansah mulat sido asetu tubuh
Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset modele dewe-dewe lho tar. Bindo mimi lan mie ayam. Aduh yo. Min le mintuna mintuna. Mintuna. Hayo ni Mas bareng anet tepi wajib. Sido ase be pra ya nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo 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 dilanjut tresno iki aja aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng niko Dik niken sik aduh Dik aku sing kleru aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan oh ate wes kok genuk ae saking penake kok ya. Kucing genuk ae bal bekel. Dene kan. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Cepet api. Walas. Walas sip lho. Padha jembuke. Oh, lho. Jembuke apa jembuke? Jembuke iki padha mine, Mas. Oh, yo ora kok min. Kok nyatane keunggulane Mas Victor iki. Mas Dalang ora iso lho. Lah apa? Oh, lah ngadeg kuwi. Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Heh. Boleh iki lho. 1 2 3. Lah, kok enak ya? Ngan kaya apa jenenge? Waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, kaya kucing-kucinge Cina ning bakul kain lho. Ngene lho. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Kelebihan nih. Apa? Gak enak. Kita cintai dewi. Sangat nih Ken. Dalam. Suasana pun sansaya enjing. Wajan lu. Weh. Lah kok koyok. Coba-coba maku. Coba. Kayak piye Mas? Wajan. Weh Mbak Niken. Halo. Anu bar itu Mbak Kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono yo. Iya njajal to gandeng roman iki. Coba anu ditemokke. Sak sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok ngorek. Tuk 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 kodhok ngorek Mas. Siap bojo punang kinanganten sare. Ra ikhlas sajane abuhe. Ralilo kita iki kan peran. Oh ya peran sip. Ya wekdal punika wancinipun Sriat Mojo pun nampi nanganten dau. At Mojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Gigi. Aja. Mantan pengarep bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang gantal. Yuh. Kuwi panganan lho, Dok. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun, balang-balangan sampun wingko mbok lho, gedine mbok sak atos kuwi. Sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh. Manten milenial manut dalang ora? Ya manut. Lah iya. Nek aku sing sungkem ora bali asale. Ki sing sungkem manten lanang. Modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngidek ndok. Waduh. Lek
Oh masuk gak sih cok mas mantene sangklir. Ya bener. Ya bener lho yang ngidek-dek lho Yan. Lho sik maksude ndok iki kan dicepakke karo priase lho urung-urung wae mantan lanang diidek. Beh bar yo sangklir. Wis karek sitok mbah idak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok diidak wajah. Hei. Weh ta ya. Yo yo. Jenengan piyambakan napa duet kali Mas Victor. Ya monggo. Monggo manut. Apa sing pelok bebas le, Dik? Pelok. Cie cie Dik, cie cie. Apa ta? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Ya nyeluk ya wis. Ya ya Dik. Iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Apa? Bebas. Sing sing gampang kayak jambu alas ya rapopo. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet, duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Tadi Kuntik Bogel kemasan saset, kecil balita anak jurik. Yuk, yuk. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangetan men. Napa to, Mas? Wong ngerti sak mene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngempul to? Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi dhewe duwe mata batin ning gone ndas. Lho lho. Ngempul. Ngempul pun renang. Yo. Ayo diaturke. Jembalas yo. Nggih. Ya. Jambu alas. Masih bersama Asta Brata Suka ada dedikasi. Sampai terus kelingan ramah kebuyuti terus nolak kasih kasih sayang arep matiku rak-rakon melu dueni. Iki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke panuwun karo Pak Edi. Nggih, pripun Bapak Edi Santoso matur gunge panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya ta diberikan keamanan, kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembadan. Amin. Amanah barokah. Amin. Sik